marang janjimu wong ayu nyidrani saiki dur lali rusae awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani mendel mawon yo goyang-goyang yo yo Mas yo ha e ha e ha e ha e atrobi kacukku ning dadi babiling nalika neseh kakowo ora bisa bisa nadian mong setia tan ngantun kanca-kanca Seger Waras anggota badminton sing ngundang dhewe sak kabupaten Karanganyar jenenge Seger Waras sinten kae kanca-kanca Mas Pedang, Mas Topo, Mas Mardi, Mas Wiryo, Mas Budi Pedet pimpinane Cak Isba nggih adan leren neh. Si leren. Ake ake ndang balio wong ayu balio wong ayu aku karo aku dan pedang wong ayune ya ngene tanpa tata blas he kayae he he ya ya yo so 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 op marang janjimu wong ayu nyidrani saiki dur lali rusae awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani luar biasa. Upama wong iki wis 2 taun ra ketemu wis kangene luwiri. Masa. Allahu Akbar. Gus, ngene iki lho. Sinanding cahayu ayu ngene iki umure tambah 7 taun. Tenane. Tenan lho, Ris. Lah kok yo nyanding terus pe tambah. Kowe mohno. Yo, lanjut. Ake ake ndang balio. Wong ayu wis ketemu sayang sing tak tunggu balio wong ayu